Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'da. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman da'imaini bidawamil mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du. Dumateng para kiai para alim ingkang estu kita sadong berkah doaipun Al-Khos Mbah Kiai Tasori Bapak Ustaz Ahmad Sowan, Bapak Ustaz Sahur, Bapak Ustaz Faizin, Kiai Zaini Kasturi, kalih poro kiai-kiai yang lintunipun ingkang estu kita doakan bersama muku-muku para kiai, para alim, para ulama, para habaib sehat wal afiat, panjang umur bitaatillah. Astaghfirullahaladzim ya Allah Gusti ki warga ndi sik kok Jati Bogor Bu. Ndonga temenanan kanggo gurumu karo guruku, kanggo kiyaimu kiyaiku, para habae, para alim yang mana kula kalih panjenengan nyuwun ngapunten. Nggih napa mboten? Iso pinter iso ngaji sebabe para kiyai nggih. Ngono kene ndongake temenanan nganti keriting cangkeme muni amin tok kok angel meniko kan sampean. Cangkemmu gua apa sih kok? Bu. Nek dundang semaur seru meni. Muga-muga para kiai para alim. Engko sik napa? Ah sangel angel gor-gor. Jati Bogor. Muga-muga para alim, para kiai, para ustaz, guru kula kalih panjenengan sehat walafiat. Panjang umur fitaatillah. Muga-muga sabar bimbing kula kalih panjenengan Allahumma. Saestu jaman sakniki bocah-bocah kon ngalor malah, kon ngulon malah, kon mudun malah. Iya asli wong jadi beker kata ngoten. Muga-muga saestu guru-guru kula kalih panjenengan sabar bimbing kula kalih panjenengan. Anak dadi anak ingkang soleh-solehah. Muga-muga napa ingkang dados hajat beliau-beliau Allah kabulkan hajate Allahumma. Lumebar dumateng kula kalih panjenengan ingkang hadir wonten tren mriki muga-muga ya Rob. Saestu orang-orang yang hadir di sini saestu nek ora cinta rak ngoyo pinaran tren mriki yen apa mboten. Wong e ayu-ayune pol, bagus-bagus, muaca ayu, giliran tekan kene kon jagungan ing kebon. Astaghfirullahal. Niki nyuwun ngapunten. Bu bojomu dene ndi sih, Bu? Lha mosok wong wedok akeh kaya ngono kok. Lanang coro-coro anakan kabeh kok ngono kok. Muga-muga bapake panjenengan panjang umur bitaatillah. Muga-muga entuk hidayah Gusti Allah Allahumma. Saged ngimami panjenengan Allahumma. Nuntun ten ngersane Gusti Allah Allahumma. Saiki kok ora teko muga-muga ngesuk seneng majlisan Allahumma. Amin ya robbal. Iki wong lawe dok Jati Bogor saestu wedok iki wong salehah kabeh tepuk tangan untuk Jati Bogor. Allahumma sholli Muhammad. Khusus kanggo wedoki, rak sing tuwa, rak sing nom, rak sing cah cilik-cilik, wedoki do kudungan alhamdulillah. Iki wedoki, bapak-bapake. Iki sing ning dhuwur sesepuh-sesepuh kiye-kiye ini. Bapakne alhamdulillah rak majlisan, alhamdulillah. Anak-anake sing do teko kaya ngono kae rewo-rewo, ora kopiahan kaosan, alhamdulillah.
kondang temenan. Saestu, Bu, jenengan seneng bal-balan apa mboten? Mboten padha karo aku. Nang cah bagus-bagus seneng bal-balan. Ajib, wingi bal-balan di karo dinang. Indonesia karo Yordania. Skore piro? 4-1 sing mlebokke sapa? Kowe wong wedok bareng kok ngerti. Tendiang susah. Marcelino. Junedi. Paijo. Wingi do nonton bal-balan apa ora? Bu, takane ini, Bu. Niki men jenengan kalih kula, kenapa kula kalih panjenengan semangatan majelis menika? Niki kula kalih panjenengan, iya, sing penting niki nyuwun ngapa dundang apa ora? Ana undangan ten mriki? Mboten. Wingi ana bal-balan Indonesia karo Yordania. Kula nembe maulutan. Begitu balik maulutan selesai, niki udan-udan niku. Ten gini daerah Weleri udan deres. Ana sing jenengane kafe. Kafe ngerti, Bu? Warung Tegal, ngerti ora? Ana kafe wombo gudi koyo ngene. Panggonane Padang KI TV sak weden-wedeni. Wedi nganggo meni. TV-ne mungkin antara 3 ping 4 meter. Wah, wedine pol. Wis ngono masuk kafe gratis. Sing bayar nek ngombe karo nek njaluk jajan. Njaluk mangan bayar. Jenengan apa? Wis ngoten. Saestu wong-wong niku do duwe TV napa mboten? Kagungan. Lha mbok nonton ning omah luwih penak. Nggih. Kenapa mereka kok berbondong-bondong udan-udanan do nggawa payung, nggawa mobil, nggawa jajan mlebu ning nggon kafe, kafene kebak. Kaya ngene iki, kafene kebak wong-wong do arep nonton bal-balan. Wis, begitu nonton bal-balan. Kabeh yo ngerti nek cara mane niku jenengane Paijo pemaine. Kabeh ngerti, wah Paijo gumurono, gumurene. Begitu tendang ragul, wah Paijo bego. Lho wong pemain nasional kok dheweke bego. Wes, begitu acara selesai, iki biasane langsung do balik padha pinaraan. Pinaraan, nggih. Neruske ngopine, neruske udute ngobrol malih mau kae lho sing ngebrokke Marcelino ora sah kandha ngerti wong padha nontone. Yen apa mboten? Lho ngono komentar padahal nonton semua jam-jaman ngomentari TV mau padahal do nonton kabeh, ngerti ceritane kabeh, pemaine ngerti, wasite ngerti kabeh. Tapi do seneng ngobrol nganti esok subuh gitu terus bali. Jam-jaman pinaraan. Kenapa mereka mau? Karena cinta. Sebab cinta mereka komunitas pecinta sepak bola kumpul bayar udan-udan mangkat. Wedoke mungkin karo ditong kabeh lanang kabeh. Alhamdulillah nek ana majelis bal-balan wong lanang do teko ning nggon majelis alhamdulillah. Nyuwun ngapunten, padahal nek ditembak cara meneh ditendang kok ragul, tembak rono ragul. Wah, paleng susu metu kabeh kok ngono kuwi. Omongan sing ora-ora kewan alas metu kabeh nek ora masuk. Nek kira-kira apa ana umpamane ditendang ora gol, astagfirullahaladzim ana. Ana tendang gol, alhamdulillah. Nah, begitu gol do mencak-mencak kabeh karena cin berjam-jam mulai kok jam 10 jam 8 wis teko. Kondang tenan. Maine jam 10, jam 8 wis kumpul. Wis ngono jam 10 bar, jam 12 durung bali, 4 jam, jam 4 gitu bali, 8 jam bahas bal-balan tok sebab pecinta. Ono sing nganggo sarung mangkate, ono sing kaosan, ono sing jaketan, ono nonton nganggo helm nggih wonten kok. Ibu-ibu ingkang kalau mulyaken. Nyuwun ngapunten nek para bapak-bapak. Niki nek ana maulutan kados ngeten iki, undangan jam 8. Niki kan paling di-share ten HP nggih. Ana maulutan ten ngene Jati Bogor, ten ngene Pak Abdul Wahid, acarane kados ngeten iki ana selawatan. Alhamdulillah mangkat. Pisan. Wis ngoten niku nek wong lanang, saiki wong lanang gampang.
kepengen malutan jamir aja mulu pices mungkin ceng 5 tahun 6 tahun 10 tahun yang lalu dinggu saya pantes koyone bapak-bapak jenengan paling pices ini rak loro petelu tahunan dinggu terus jadi membuatan wes ngonong pakaian takwa sing wingi dinggu rak popo dinggu meneh ambune wah kok ambune keringet wes selesai wangi mangkat sarung pating pitut ora marak masalah mangkat nenggu majlis alhamdulillah. Beda karo ibu-ibu. Ibu-ibu bar mahripan begitu krungu ana maulutan maca jipuk wedak. Wah, wedakan. Jenenge napa mboten? Wis selesai esedu. Wah, diabang-abang mrikine. Jipuk polpen turek orek alise. Wah, begitu selesai jipuk kincu. Kincu nduri abang ngisore ijo. Wah. Wis ngono nek kula kalih panjenengan bapak-bapak penak. Iki nyuwun ngapunten bisnis winning kene wis nganti mridut kabeh kok ngono ora masalah kok. Ibu-ibu pono sing kudunge 5 tahun yang lalu. Ah wis dadi pel ngene apa mboten? Jipuk ibu-ibu mboten kudunge iki jipuk sing apik wis begitu jipuk apik ning kaca. Wis selfie sik. Wis nek selfie warna-warna muni wis selesai jipuk gamise ngene apa mboten? Begitu jame selesai nganggo sandal jipuk tas sing apik ngene apa mboten? Mangkat ninggun sholawatan alhamdulillah wis mangkat tekan kene ternyata kon klempraan ning kebon sumu njen napa mboten nyuwun ngapunten nyuwun ngapunten sing wingking entuk seneng ora yang sebelah kiri untuk ngombe pora kanan untuk ngombe pora untuk senaik pora jagungane empuk po atos sumuk po semriwing ibu-ibu sedaya ingkang kula mulyakaken. Niki kula kalih panjenengan pun pinten jam? Mau saka jam 8. 9 10 11 seko jam 7 7 8 9 10 11 bar jam 12 nopo sampean kok gelem kenapa kok mau karena cinta Allahumma sholli Muhammad ternyata saya itu yuk ini adalah komunitas-komunitas pecinta kanjeng nek ora pecinta nyuwun ngapunten kok ngoyo klimpraan yang kini maca ayu sekomah adus rapi wis ngono klimpraan yang dalam senek ora itu ngombe ora itu jina pembutan kenapa kok mau karena cinta ta lom salam Muhammad nek wis cinta karo Kanjeng Nabi almarhumah aman ab sok mbien wong arep dikumpulke karo dengan orang yang dicintainya jenengan kalih kawula sok mbien kumpul kalih Kanjeng Nabi Allahumma kumpul ning swargane Gusti Allah Allahumma ibu-ibu sing anak-anak wis kae delok rewo-rewo rupa wirak nginah kabeh kok ngono wes kaosan to ora kopiahan katoke telong prapat nek wayahe kok napa asroko do maju ngadeg yen apa mboten ning gun ngarep kene basan nglingok ning gun kono soek lu genah nyuwun ngapunten nek wes bokong ireng ngapal sisan lu ngono kok mangkat kenapa cinta almarhum aman ahab
enang cah bagus-bagus wis cara mene panjenengan sing penting mangkat ning nggon majelis nek ana cinta bocah-bocah penak mending ning omah mending jagungan ning prapatan tapi mereka tidak karena napa sudah ada cinta kepada Kanjeng Nabi Lom Salam Muhammad. Ternyata bener-bener ini adalah komunitas-komunitas pecinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis nek ana cinta, kula kali panjenengan sing penting nek ana selawatan mangkat, selawatan rono mangkat rono, rene mangkat rene. Pahami panjenengan, padahal tidak di hati nih panjenengan niku pun tiga isyafaat Kanjeng Nabi sehingga kula kali panjenengan selawatan yang dimangkat sumu korban ora entuk mangan, ora entuk snack, kadang-kadang parkire bayar jinan pembutan. Panggonan ini sekaduh. Kenapa mau? Karena cinta butuh pengorbanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Imam Ghazali. Imam Ghazali ini ngendikae 41 fadilah. Sapa wonge sing seneng maca sa siji. Gusti Allah, nek kula kali panjenengan Kanjeng Nabi ngendikan, sapa wong umatku kok gelem maca selawat ping pisan Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku ngapura dosa kula kali panjenengan ping 10 Allahumma arep diangkat derajate tengersane Gusti Allah ping 10 Allahumma arep dikai rahmat kali Gusti Allah 10 Allahumma nek ping pisan lah kula kali panjenengan njur ket mau berapa ribu ingkang kula kali panjenengan waos alhamdulillah. Tidak sengaja. Nyuwun ngapunten ten daerah Jati Bogor. Ibu-ibu wonten selawatan mboten? Wonten maulutan nek awan nggih. Biasane napa nek awan apa nek maghrib? Rano. Oh, bingung jawab e. Wonten mboten, Bu? Seminggu pisan. Seminggu pisan selawatan. Alhamdulillah bib kula maca sering maca selawatan. Selawatane nek pas ning nggon majelis maulid nggih. Ayo Kanjeng Nabi niku ngendikan wong sing paling cepak kali Kanjeng Nabi wong sing akeh maca selawat. Nek wong akeh maca selawat la haufun alaihim walahum yahzanun. Ora ana wedine blas ngadepi donya. Saestu Imam Ghazali ngendikake sapa wong seneng selawat siji arep ngapura dosa dosane dumateng Gusti Allah. Allahumma peng pindu kok wong wedoke seneng selawatan, lanange seneng selawatan, anake arep dadi anak sing saleh-salehah. Allahumma keluargane dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma niki nyuwun ngapunten nek kula mbiyen jaman kula cah cilik urung ana HP, urung ana telepon griya niku mboten wonten, urung ana watel, Telkom dereng wonten. Niki mbiyen nyuwun ngapunten sing sausia sing sudah 50 tahunan. Iki mbiyen nyuwun ngapunten bapak-bapak ibu-ibu sing wis umur 50. Mbiyen nek ana wong tuwa, ibu kula kok nggih nyapu anak-anake meneng wae po njaluk sapune. Njaluk sapune ora usah dikongkon. Wong tuwa kok nggo sapu, anake blandang, "Bu, tak sapune." Kok ibune ning dapur nggih asah-asah, anak wedok marani, "Bu, kula asah-asah mawon ki wong mbiyen." Nggih. Jaman saiki, Bu, iki cah anak-anak muda. Nek kok wong tua nek nggih nyapu, anake kok dolanan HP lanjut pon njaluk sapu. Duwe anak kok ngono. Iki sing wedok-wedok, nek ibumu nggih ngasahi kowe kok dolanan HP, jaluk asahane po terus kae HP-ne. Astagfirullahal. Panjenengan Nabi ngendikan, Bu, nek panjenengan kok seneng selawatan, bapakne seneng selawatan, ibune seneng selawatan, anake dadi anak sing saleh-saleha. Allahumma amin ya robbal. Wong kok seneng selawatan, biasane kula kali panjenengan kok sowan nang nggone para kiai, para habaib, para ulama, kula kagungan masalah seperti ini, biasane kula kali panjenengan dikai zikir selawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu, adik-adik ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah mumpung kula kali panjenengan ket mau sudah ada mahabbah, sudah ada cinta yang membara terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo cinta yang sudah membara jangan sampai padam. Dengan carane propon badiru, badiru fi amal sholihah. Ayo cepet-cepet nek berbuat amal sing apik. Saiki kok wis melu maulutan,
ternyata kula kali panjenengan wis ana cinta kali Kanjeng Nabi, ayo nek ning omah ten griya alah rak ketang mungkin kok ping 5 menit tok 5 menit niki jenengan kali kula pun maca selawat ping 100 ping pinten selawat Muhammad selawat Muhammad ayo mendino biar cinta tidak membar, cinta semakin kuat. Nek semakin cintamu kali Kanjeng Nabi kok kuat, jenengan dadi wong sing mulya donya mulya. Setuju ibu-ibu? Maca ping pira, Bu? Nek ping 10 eke positif. Bu. Lah temenan apa ora? Ya mendeli aku, ya kaya ning ngrungokke giliran jak omong. Wes ngeke mendelik sisaan Bu. Nek maca selawat ping 10 heke positif. Ping 1 heke positif. Siti. Nek diwaca paling 5 menit. Kula kali panjenengan ket wau niku ewonan Bu. Jam-jaman do pineran mriki. Ayo mangkene bali sak durunge turu. Niki kula kali panjenengan maca selawat. Setuju. Jaminan kok jenengan kok seneng selawatan malaikat rahmat arep kemucur turun ten griya niku lho kali panjenengan Allahumma dados omah sing baiti janati rumahku adalah surgaku nggih napa mboten keluargane sing akeh maca salat dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah wa rahmah sebab seneng selawatan ayo ya rabbi sholli ala Muhammad waftah minal khairi kula mughlaq dalu priko kula kali panjenengan pun sareng-sareng do selawatan pun sareng-sareng maos mulut buka pintu-pintu kebaikan lah nek wis pintu kebaikan kok wis dibuka maka Allah akan membukakan pintu-pintu kebaikan yang lain. Nah alhamdulillah mbon kumpul ten mriki sunah-sunah Kanjeng Nabi ayo nek wis muni cinta karo Kanjeng Nabi laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Ayo Kanjeng Nabi niku teladan sing kagem kula kali panjenengan. Kula kali panjenengan alhamdulillah saiki wis seneng selawatan. Jenenge mboten. Ayo sunah Kanjeng Nabi sing mampu. Cara mana? Alhamdulillah kula kali panjenengan bendina mangan ping pinten? Ping 3 umume nggih. Nek ngono mangan ping 3 Kanjeng Nabi nggih dahar. Nek dahar ngagem tangan sebelah kanan. Ini adalah pecinta pecinta Kanjeng Nabi. Nyun ngapunten kadang-kadang ten nginggil niku ketok. Wong mangan jipuk tangane kiwa. Kok sak kemen ketone teko ning nggon majelis maulud mangane nganggo tangan kiwa. Mboten angsal nek Kanjeng Nabi pokoke nek mangan nganggo tangan sebelah tengen ping pisan. Ping pindho niki sunah Kanjeng Nabi kok. Nek kok nganggo tangan tengen bar kuwi nek arep mangan donga. Sareng-sareng saged ndongone makem. Saged. Sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya pripun salah mosok ustaz kok salah lha pripun sing bener Allahumma nang ik cah cilik niki nang cah bagus kuwi sapa cah cilik nang kowe ndonga maem sakit mboten ra sing siji iki sing ra kopiahan sing kaya ra nang jenengan sakit maca dongone badhe dahar arep mangan dongone pripun sing seru tepuk tangan sini sayang ini kasih Allahumma sholli ala Muhammad ini mesti pakne wong soleh ini kados ngoten niku sunah saestu kula kali panjenengan bendina mangan ping 3 tapi nek wayahe donga lali jenenge mboten ayo sekarang kula kali panjenengan cinta di dalam hati sing wis membara karo Kanjeng Nabi ayo apa sing dadi sunah-sunah Kanjeng Nabi mulai sakniki ayo waftah minal khairi kula mughlaq maka kebaikan-kebaikan kula kali panjenengan saiki ayo sing dadi sunah Kanjeng Nabi kula kali panjenengan muga-muga enteng lampahi Allahumma ping pisan ping pindho kula kali panjenengan bendinten tilem dina pembetan niki cah nom-nom biasane sadurunge turu dolanan
mandeke nek HP-nan nek wis turu HP-ne nganti tekan tiba. Nggih napa mboten? Nek rung tiba rung turu. Nggih. Lanjut. Jo mandek nek dolanan HP. Setuju. Meng, wong angel dikandani angel saestu. Nek sadurunge dolanan HP, ayo nyekel tasbih. Nyekel tasbih sak hubungan selawala Muhammad sebab nek nyekel HP sak jam rong jam mboten kraos. Nggih napa mboten? Giliran nek wayahe kok selawatan, nggih maca ping 100 mawon pun ngantuk. Nggih. Ayo nang cah bagus-bagus, adik-adik sak durunge dolanan HP nyekel tasbih riyen, sebab nek wis kadung nyekel HP, wis ora mungkin nyekel HP. Niki sing jenengane selawat. Wis ngapura dosa-dosane, kabulke hajat-hajate, maca selawat adalah syifa. Syifa niku kagem obat. Obat segala macam penyakit lahir batin. Niki sing penyakit kliwat. Suatu ketika niki ten Yaman kados ngeten iki ana malutan. Begitu ana malutan niki ngageme ne pas asrokol ngagem mercon kembang api, ngertos nggih? Tiung tor. Niki neten gini Yaman, nek kok pas diwacake mauludan, kok pas asrokol ngagemi mboten mercon, ngagemi pistol, ngagemi brem, senjata digunakan nek pas waya asrokol. Ora mung kuwi ana sing go basoka. Begitu ya Nabi salam tiung, buah. Mantep seneng iki lho laire Kanjeng Nabi. Seneng bungah. Begitu asrokolan, asrokol selesai, ana bocah cilik kelas 4 SD atau 3 SD, lucu, lemu, bagus, resik. Ngelidak ning nggon pinggir dalan. Ndelok rupa ketok niki rupane wong konglomerat, dudu wong sing susah, dudu wong kere. Begitu iki asrokan selesai do pinaraan, ning kono ana bocah cilik bagus pakaiane apik resik gembil humaira kemerah-merahan ngelidak ning gundelan kepalanya mengeluarkan darah. Makne sekonjuru lu anakku kok ora ana ning gun kene. Begitu metu dari halamannya, ternyata anak ngelidak, wah geger, iki anakku konglomerat, anakku kok koyo ngene, iki napa wis rasa kesuwen gowo ning rumah sakit. Gowo rumah sakit jarene meneh gowo ning nggon Tegal, rumah sakit terlalu kecil gowo ning nggon Jakarta. Jakarta anake gowo ning Singapura. Pada waktu itu anake digowo ning nggon Amerika. Gowo pesawat pribadi. Iki dikandake goleke dokter yang the best semua. Dokter yang paling hebat semua sa Amerika kumpulke. Perjalanan begitu tekan kono tampani semua orang-orang ahlinya. Dokter itu kok kabeh anake gowo rono. Begitu anake gowo rono boke ning ruang ICU. Bedwah diperiksa ngene pak nek karo makne nunggun ruang tamu. Begitu ditunggu doktere metu karang tes ngoperasi, metu saka ruangan, wah dengan wajah yang sudah pasrah. Aduh, makne marani, "Dokter pripun anakku? Mau ning nggon kono ora isa tangani, tak gowo ning nggon Jakarta isa tangani, kita go Singapura. Dokter yang paling hebat, aku ra mikir biaya, sing penting anakku sehat." Maaf ibu, karena pendarahan kena otaknya, kena pelurunya sal. Nek ngono anakku mau nenggun ana tanggone selawatan, nggowo bedil anakku ketembak ndase. Nek ngono kae mau pas ana apa ya jenengane, dek nenek ngarani, ana kumpulan kae, ana laire nabine Muhammad. Iki goro-goro Muhammad, wah mlebu maknene nggon ICU. Delok anake ndase wis diperbuan komplit, anake lumah lunglai, ning nggon TV-ne ana monitor tetot. Cekel anake nangis makne, ya Allah wong anakku siji-sijine bagus e kaya ngene, lemu memerah putih kaya ngene kok mati. Wah saking pegelih Muhammad, goro-goro kowe Muhammad, iki anakku mati, di tanggung jawabmu. Kae umatmu do kumpul, do nyebut asmamu, do nembak saking senenge. Ternyata rugike wong liya, anakku meninggal. Di kowe Muhammad tanggung jawabmu. Wah, karang nggih ngomong-ngomong histeris kados ngoten niku, doktere do mlebu ning nggon ICU. Ibu-ibu sabar, Bu, sabar. Kok kon sabar pripun?
ana siji-sijine tak open niket biyen nganti tekan saiki guliran gede malah ditembak karo umat Muhammad. Ratu nimo aku. Oh, semakne sangke kok ngono, dokter ora ribut, cekel meneng suntik sisan. Cus. Wis lemes semeleh metu kondo karo bapakne ya, namanya takdir itu seperti ini gini gini gini. Eh, makne tangi meneh. Begitu makne tangi meneh, nenggun ruangan dokter-dokter. Dokter, kamu menangani gimana? Yang penting anakku hidup. Maaf, Ibu, ini sudah tidak bisa ditangani. Ndak lama lagi wis ora meneh pengalaman sing jenengane otak kena peluru, maka pelurunya begini-begini, pendarahan di otak, ndak lama lagi meninggal. Ibune wis lemes. Kondok dokter, berikan waktu sedikit, aku tak kepingin memeluk anakku. Aku kepingin mencium anakku yang terakhir, dokter. Mendino tak adusi, mendino tak wedai, mendino tamban rono tamban rene, saiki ku arti kubur, aku tak ketemu yang terakhir. Ibu maaf, tapi jangan histeri seperti tadi. Ora. Oh yo, gandeng. Lebok kene nggon ruangan ICU mari. Begitu mlebu ning nggon ICU, anake sing mau nggih napa sudah pingsan, sudah koma tidak sadarkan diri. Begitu makne mlebu, tutup jendelanya, tutup pintunya. Muhammad jangan sampai keluar. Muhammad jangan sampai keluar. Lho lepak nek makne bingung. Lho, lah anakku kok saiki wis jagong malah nyebut-nyebut Muhammad jangan keluar. Ditutup pintune. Jeluk-jeluk tutup jelone. Nang kowe napa, Nang? Ibu, tadi Muhammad kesini, ruangan masih harum, bagus, menawan, berwibawa. Aku ketemu karo Muhammad, tutup jangan sampai dia keluar. Delok ra ana wong ning kon kene kok, Nang. Delok lho, anakku kok iso jagong. Perban sudah dilepas dan tidak ada bekas sama sekali. Nang ceritane piye, Nang? Ibu mau berjenengan metu, iki ana wong bagus, putih, resik, berwibawa masuk kemudian melepas. Sorb melepas napa? Perbanku dan disentuh lukaku. Saiki lukaku wis ra ana, pakaian masih berlumuran darah. Sikep karo makne. Makne nangis, ya Allah gimana nggih, makne nggih gembar-gembar, pakne mlebu dokter Domara. Loh, si anak kok sekarang sudah duduk, kenapa, Nang? Anake cerita mau ibu bar metu, ana wong bagus, putih, bercahaya, berwibawa dan sampai sekarang harumnya ruangan masih ini. Lah terus napa? Buka, dibuka lukaku, disentuh kemudian sekarang bersih. Muhammad ning kondo. Oh, iki lho Nabi Muhammad. Sing mau wong-wong doa sorok lanto seneng-seneng, ono sing nembak. Begitu cerita selesai, makne karo pakne, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Iki wong Yahudi, wong sing ra iman karo Gusti Allah, wong sing ra salat, wong sing ora poso. Lu ngono wae entuk perhatiane Kanjeng Nabi, sing kudune mati iki we bisa sembuh kados kula kali panjenengan siti-sitian. Biasane kula kali panjenengan kok anake lara, kok arep nglairke, kok arep napa, marani kiai njaluk banyu donga, njeneng apa mboten? Wis biasane nggih ndongone selawat, sebabe barokah selawat. Berapa banyak orang-orang yang disembuhkan oleh para kiai, para habaib, para alim sebabe barokah sebabe cinta karo Kanjeng, sebab sering maca. Ayo fadilah-fadilah yang banyak seperti itu. Wah, kae pol fadilah nek maca selawat. Kula kae panjenengan sing wingi kok maca nek selawat, nek nggon majelis selawat nek kok wayahe ana mauludan tok. Ayo mulai malam ini. Aku narjetke bib angger mendino arep maca selawat ping 10. Alhamdulillah. Ono Habib waktu ku akeh aku nek maca arep ping 100. Habib waktu ku akeh aku arep maca ping 1000. Imam Syafi'i niku ngendikake wong akeh maca selawat nek sedina maca ping 300. Iki golongan wong sing akeh maca selawat. Lho nek 300 niku nek diwaca ora ana 10 menit. Nek kula kali panjenengan ra ana 10 menit disisakan waktunya untuk kanggo selawatan adalah orang-orang yang banyak membaca
lawat. Ya muka-muka malam ini itu dimulai dengan Bapak Abdul Wahab. Ye. Abdul Wahid dimulai ngumpul ke niki kaya ning kafe wingi sing nonton-nonton bal-balan. Ini adalah komunitas pecinta pencinta Kanjeng Nabi. Kumpul ning kene mencurahkan, mengekspresikan kula kali panjeneng nek cinta karo Kanjeng Nabi. Dadek ke siji kumpul do sareng-sareng dongo, sareng-sareng selawatan, muga-muga langit jebol. Dongo kula kali panjenengan sing wingi wis ndo ketemenanan kok ora dikabulke karena malam ini ewonan ribuan kula kali panjenengan maca selawat. Muga-muga dongo kula kali panjenengan sing durung dikabulke muga-muga Allah ngabulke Allahumma. Muga-muga sing adik-adik sing soleh-soleh sing wis wayahe rabi muga-muga entuk wedok sing soleha Allahumma. Wedok-wedok sing soleha muga-muga dicepakke jodhone entuk wong lanang sing soleh Allahumma. Wong lanang wong soleh sing wis kawin muga-muga cepet-cepet disukani keturunan Allahumma. Sing wis duwe keturunan muga-muga dadi anak sing soleh-soleha Allahumma. Keluargane sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Panjang umur bitaatilah Allahumma. Allah mencukupi rezeki kula kali panjenengan Allahumma. Amin ya robbal alamin. Mungkin malam ini sing sithik niki muga-muga manfaat dumateng kula kali panjenengan. Kula panjenengan nyuwun ngapunten ala fuminkum. Niki seneng tenapa mboten pineraan kados ngaten niki? Jangan jaman seneng. Ikhlas sampean. Nek dianake menes setuju ora? Nek dana kemana setuju napa mboten? Hai anak buah kuwi dolanan HP kono husuke kono kae. Jan-jan kae kok ngono kok. Engko ora apa-apa engko balike ya kawuk. Muga-muga saestu majelis ingkang membahagiakan nggih. Saestu buka-buka hijab-hijab kula kali panjenengan, saestu donga-donga kula kali panjenengan muga-muga dikabul dumateng Gusti Allah. Ya muga-muga Pak Faizin sukani rejeki ingkang kathah, muga-muga sok ben wulan mulut wonten acara mulutan ten gene Ustaz Faizin Allahumma. Kumpul pecinta-pecinta Kanjeng Nabi Allahumma. Sakniki kumpul ning nggon kebon. Kumpul sarenge kula kali panjenengan karena cinta Kanjeng Nabi, muga-muga kula kali panjenengan ora suwi meneh kumpul ning nggon makome Kanjeng Nabi, kumpul ning nggon Mekah Madinah Allahumma, melaksanakan umroh karo ibadah haji Allahumma. Wis tekan Mekah muga-muga kula kali panjenengan sok ben ketemu ning nggon akhirat bareng karo Kanjeng Nabi Allahumma. Amin ya robbal alamin. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alihi wa alihi fahina qarba awan wa ihada alhabib alaihi samawat wal arduna wa magfihna bidarhib وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعد سبحان الله سرق سرق ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر قدرتك شفت كنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الدهور نورا فاق كل نور وعفد الحق حكمك على من أتم الله عليه النعمة من حواش الأمة يغدر يا ذوته أمة تعنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السباق الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسعى
سيدة آسيا وما هما من الغور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوهمية فأتلقت الذي رتب الله على غدوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الجمال من النور عن عمود وبارز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على صلى الله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام صلوات الله عليك أشرف
Rabbi Rabbi balighna bi jahi fi jiwar al khair maq'ad Rabbi wa salatu Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Amin. Anta tama fi ilmillah salatan wa salaman ta imani bidawamil mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunji nabiha jamil afal wal afad wa takdila nabiha jamil hajat wa tutahhiru nabiha min jamil sayyiat wa tarfa'u nabiha indaka a'la darajat wa tubaliku nabiha insya Allah goyat min jamil khairati fil hayati wa badal mamat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tubaliguna haja baitikal haram wa ziyaratan fi qabri habibika sayyidina Muhammadin al-kiram alaihi abdul salati wa salam fi sihatin wa afiyatin wa salamatin wa lutfin wa bulugil marab wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. As-salatu wa salamu alaika ya sayyidi ya rasulullah. Amin. Khud biyadi qolatilati atrikni ya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Wa laman antamal fikru min trullah safi Muhammad ya tiung kuda tawajjatullahi wa mutawassiran bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ya jala sa'yi fihi maskura fi'li fihi mahmuda wa yakdub amali fil akmal mangbula wa tawajjib fi tawajjatil khalisati wa shilatil mausula. Allahumma ya man ilai tatawajjul amalu fatau dhudhafira wa alaba bizzati tuhaturi lafata syahamin minul buyudatul ghamira. Amin. Natawajjau ilaika bi asrafil wasili ladaik sayyidil mursalin abdika sadiqil amin sayyidina Muhammadin ladhi amat risalatu wal alamin.
tusalia wa tusalimalatil qadatil kamilah mustati amanatik wa hafidhi syirik wa hamili rayati tawadika syamilah al-abilangbar al-mahbu bilaka wal-muhasasi bisarafil afhar fi kulimatan al-mawatil al-qurbi wa madhar wa simdatika fi ibadik wa sakikur syirsyadika li ahli hidatik sayyidil gaunin wa asrafi syakulin alamdil mahbu bil khalis al-masus min kabi anjalil khasais Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbih wa lihadratik di rabbi min ahbabi amin Allahumma inna nuqaddimu ilaika jahadan nabil karim wa natawassalu ilaika bisrafi maqamil adim antulahidana fi harakatina wa sakanatina bi aini inayatik wa antafatana fi jamat warina wa taqlubatina bi jamiliri ayatik wa hasini riwayatik wa antubalikana min syarfil kurbi ilaika wa ilahadil habibi guyata amalina wa tatakobala minna matarokna fihim min niyatina amalina utajadana nabi antrati hadil habibi min al-hadirin wa fi tarai kiti baik menasalikin wali hakika wa hakim minal mu'andin wali andika minal habirin Allahumma amin inna lana atman fi rahmatikal khosati wala tulimna Allahumma inna lana atman fi rahmatikal khosati wala tulimna wasilatuna ilaika fala tuhayyibna amma nabika wa bi rasulika wa ma ja'a bi minatin wa tawajjah nabi ilaika mustazim antuku bil mudhniba wa musia wa sa'ila wa mu'amila wa anta jalana mimana sura hadal habiba wa wazara wa walahu wa dhahra wa umma bi barakati wa syarifi bidhadihi awladana wa ahl qudrina wa jami'al muslimina wal mu'minina fi jami'il jihad wa timrayatatin al-qawimi fi jamalatil mansyura wa malimal islami wal imani bi aliha ma'mura manan wa sura wa jibillahu ma'kurbatal makrubi wa qadi wa ghafir wa taqabal Wa bismillahirrahmanirrahim. وأذبنا في العمل بتوعتك وسدك في إدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واغفر لنا منك بخير أجمعين هذا الحبيب المحبوب للأسلام الأرواب والقلوب وعلى علي وصحبه ومن مسبير التأوانا أن الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياكَ نعبد وإياكَ نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين اللهم صل على حبيبنا وشفيعنا وكرمنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى على كل صحابه رسول الله اجمعين الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النعمين حمد يوفي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل سكينة علينا فأنزلن سكينة علينا فأنزلن سكينة علينا وثبت الأقدامين لقوين لنا الولقتن وثلث فتنة بين اللهم صلِّ مقولنا وصلِّ قلوبنا وصلِّ مقولنا وصلِّ مجدنا اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ولا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا سائلا إلى جبته ولا سائلا إلى جبته
wala sa'ilan ila jabdah wala hajata min khawaji dunya wal akhirati la qubaita rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi washabihi wa barik salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malikil yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin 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 amin. Pengumuman untuk besok tanggal 28 pagi, tepatnya hari Minggu pagi tanggal 28, kita di Desa Surajadi, Kecamatan Surajadi, Kabupaten Tegal. Bisa cek di media sosial resmi Majelis Gereja. Dan juga ini ditemukan kontak motor. Iya, kontak motor ini kalau enggak Vario Scoopy atau Scoopy. Pokoknya ada pecetannya, set unset. Nah, ini Honda. Inisial Honda. Honda. Nanti dibawa Tat Aziz yang pakai baju pink yang ganteng ini langsing sekali orangnya. Tikotat, tikotat. Sambung Tat. Oh, gini Pak Banser. Ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampela Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Aidul Yaki. Sunan Bonangan Maulana Maktub. Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Gali Joko Raden Syahid. Sunan Muria Raden Yeah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Azik.